rengek Jenang kula kelarine Mas ojo lali agamane salat imam wektu panembana sena pate orang aring mbok yo eling kang peparing kapate hamar sukti gotong royong nyambut gawe jamono sedan hawalan nafsu mampir mas monggo mampir mampir apa sida apa ora sesuk nek bar saka jatil e mampir nah iya mesti suga wedan to lah benafsu tapa Lanati sampirke mae celah ora ngampirke ayo dulu ya awas awas iya awas awas iya awas iya awas iya iya suruh iya iya awas iya awas iya awas tol Duh. Iki piye Tol? Iki jagomu maneng Tol. Apa nanggonmu nyetakmu? ane nek kowe mau kira rada gagah kok rada endek. Ora apa-apa, ora padha. Ora ngakali aku lho. Ora ketemu kali. Saiki sing apik-apik. Oh iya. Ya aku pokoke sing ngrengke. Ya wis aku wis bacur rene. Iya wis. Wis dawa-dawa Tol. Ya. Ya cekak aos ngono lho Tol. Piye Tol? Nalika Lah, analika kepiye Tol wisan. mesti kek karang wis suwe rada sepal keclentrot itu mau. Wis apa ngene Pak Tol? Tol. Dasar rada keseser. Aku wae Tol. Ngene. Oh. Tak anu. Kang katulung. Kowe sing ngrengek-ngrengek kita loloe sike. Geronten malati. Malelo katondong. Rina wengi amung dadi Putone pantes digoleki dununge wong manis ingkang mawe iya awas tuh mikir iya awas jaluk ngono awas iya
Awas jangan mutul. Iya awas. Awas tuh iya. Ningko. Wewetane ningko. Lisem yen kemutan. Lampan kang kabure. Rena tulon nadyane buat moro. Biar jago putus ayo. Ya, iya lah. Ate. Bapak Awas iya. Ayo, teriak iya. Iya, awas iya. Awas iya. Awas apa nih iya. Dadak sik nom-nom rusuh-rusuh kabeh nul iya. Ora tiru nang kono kae wong wedo. Apa nul awas. Iya. Ayo jar iki jar. Iki jagoku ngono piye? Ayo nang kono ya direm-rem. Iya. Ya tak ngene sing cekak wae aos tur ora kesuwen tul. Wes bajane awak maambi mantulun mangestu ya dasar kembar tur ojo gawe wilang benmo perang lan ke paten nono eman wong abaku yen ngante tumekek leno awas iya awas
Ratu ing alam. Jayun lululae kowe kok dirayap kentet lo Iya. Arang ya sikile loro. aku ora ngecek kudu kesetrum ate Tol Hei. kita gubyek kan arek tol Heeh. ki jajan saka ditotol aku tak durung Lah kuwi Cetha. mburimu kuwi. oh tulungga muda saka Kreteng Glaga wah apik ya tol Lah iya. gayeng tur pemaine sik nom-nom pinter-pinter Awake dhewe iki nang ndene iki oleh contoh kok kena ngomongi wong omah. nah rak ngono Dalah kono ki wong enom-enom apik-apik ngono. kok bagus-bagus cowok ya tol Heeh, mangka nek putrine kaya rarek Bali aku. ojo Bali tak kencang kowe ngono Bali Iya. tanggung jawab Heeh. sampe engko ayu-ayu lho tol Ora rek Bali, le Bali ki mengko nek rampung. sesuk ya oleh Jamuk sisiane. tol balik iki wis ana lho tol Iki ditangekke iki. ayo ana tugasnya dhewe-dhewe tol aku ora mandat ora wani tol Ah iya. nah aja kaya nek nang omah nah ngono iki manut juga piye Adire ngrengeng nganggo lagu apa? manut padha pradangga kuwi kreasi apa monggo Mas Rio dinding Mas Rio sak kono ya dijan pripun kabare Mas sehat laris manis ora tau liren konangan kowe ya ora medu orang yo proporsional tekan dindi iki sono Mas Rio temon yo ono lan dindi Nek kowe ngendi Guk? Jan, Ui, kowe kemau mau ngendi? aku mau kali gintong ae. Oh, Iki yo go sejak nang kulur barang katol. Heeh. Mas Rio CS ngono. 3 serangkai. Ya sekarang ya sik Wis. enom kok. Wis enom tur pinter wah aku ora maido. Adewe kalah laris tol. Ya wis ora apa-apa awake dhewe suka saya rekoso ale mlaku wae. Aja tol. Ketok janggreng kira nek ndang dhuwur jog ya, Mas. Iki terang sing jaipong kuwi. Biaya kali gintung. Ah iya. Wis kowe ngerti ora ditepungke nek ora ngerti. Sesuk nek kono sepel aku moro ngono wae. Ayo nek diundang. Ora diundang TKT aku ya. Mora dhewe. Wis petuk kok. Kudune wong arek Serawung ki kenalke sithik. Lah, ngono. Nduk, asma Oi. panjenengan sinten? Mas, asma panjenengan sinten lak ngono. Ayo, Jan.
bisa nyawan gunung desa dadi rejo kabene ora zaman berjuang Mekaten wau kula pamirsa. Matur nuwun. Tembang caping gunung sampun dipun minangkani. Monggo napa lagune? Monggo. Sing kira-kira iso mawon, nggih. Yo apa manut pari-pari anu apa. Andi lumut sumangga sugeng mriksani. Andi lumut. Monggo dilanjut. Monggo Pak, nyanyi andi lumut Pak. Jangan.
Saku para pamrih sedaya. Menika bilih jadilan tulungga wudhu saking keteglagah dening paripurna insak mangke dipun malih. Pamela dumateng para bapak para ibu monggo pados papan ingkang eyup sinambi jajan mresani kiprahipun jajanan saking Kretek Glagah Temengko Praga nggih. Dipun rampungaken mangke nek mresani ampun kundur mbiyen mangke ndak kecewa artinya nggih kaya padha kemarin jebul dadane apik-apik sing kakung ya ganteng-ganteng bener cewek ya ayu-ayu kaya artis-artise ya cantik-cantik saking nganggulan nggih wonten nggih nggih siang Mbak ya siang nggih monggo dipulanjutke malih apa monggo manut Mbak Cek nggih. Heeh. Sugeng siang, Pak. Sugeng siang. Heeh, derek ngapaken. Heeh, kula genduk. Nggih. Dina sapa ya? Rizka Gembul. Nanggulan peputi nggih. Nggih, saking Nanggulan. Pun nate ten dadelan kopok to. Kudu manunggal. Nggih. Kayaknya dulu udah pernah. Iya. Heeh, nggih. Heeh, kalau yang ini adikku. Oh, adik kandung. Bukan. Adik lenemu gede. Oh, lah. Mereka kembar. Kembar. Iya, kembar. Ayo seiki iki. Yo, ayo kabeh no, ayo kabeh. Yang ini udah mau kepala 3. Oh, iya monggo. Nyanyi apa monggo? Heeh, ndara wingking riyen Mas, monggo Mas. Monggo Mas. Heeh. Kalau tak ngewangi suka mburi wae. Gayeng pokoke Bu. Sae to Bu? Jadilanipun sae to Bu? Sae. Alhamdulillah nek perlu nanggap. Nggih, tanggapane mboten larang ta niki. Bab rego dirembug wingke gampil. Bisa dirembug, heeh. Nah, 500.000. Nah, DP-ne DP-ne. lah ngono. Sindene tok siji. Nah, kok pare wong loro, lah ngono. Ndak do kerah. Monggo Pak Rijal. Monggo. Ah, jan gayeng pokoke.
kanca-kanca turangga muda nggih, Mbak Rizka, Mbak Safela. Nggih, Mas Nggih, Rizal. sampun dipun paminangkani setunggal lakon wonten apa ki mau judule nak? Lumiting Asmara. Ya. Nggih. Ngerti lagune judule kadang sok lali nak. Sok lali soalnya lagu lawas, Mas. Lagu lawas dasare Heeh. kira do faktor U barang nak. Saya tuwa iki saya pikun Aku aku. sing penting aku ora ngomong lho ya. Heeh, ngakoni dhewe. Nek aku ngono tuwa ning aku nom nek aku. Oh, aku jane karepku ya nom terus. Aku tuwa ngaku nom ndek bojo ngaku ora ndek bojo. Oh iya, aku padha. Ngono kuwi. Nek ning kalangan ngono kuwi kabeh sajake. Heeh, kok nek ngejak anake nanti panggil kakak ya. Iya. Nggih, kanca-kanca turangga muda, monggo Mas, dilangi Mas. 3, 2, 1, turangga muda memang untuk Anda. Nggih.
bunda orang itu dalam kawasanku. Ayo beli malas. Teraga muda, mangga dipun aturaken lelagon malih. Napa Mas iki lagune? Ya, derek mawon, Mas. Manut mburi. Manut buri. Piye Mas Put? Soalnya kene wong bingungan, Mas. Nah, kene. Dadi ora kena dinut. Nah, aja nek manut aja manut kene nah. Manut aja manut kene. Nggih, monggo. Derek bingking Mas, monggo dipun aturaken lelagon ingkang sampun cumawis, monggo Mas-mas saron demung kok kene nututi. Nggih, atur kaweningan dumateng sangyaning para pamriksa nggih menika jadilan turangga muda yang mijil saking tlatah Kretek Glagah Temon. Kulon Progo Ngayu Jakarta ingkang wonten ing kalodhangan siang menika sinengkuyung kalian Sanjaya Audio Profesional Sound System. Ya langganane turangga muda nggih sing Kretek Glagah. Nggih, monggo katur kanca-kanca wiyaga. Mesti montok kaget iki ora kono. Heeh to. Montok kaget. Nek ngereme ripe pakem ya. Ripe pakem. Maksud ngono. Kampas iki anyar ya kira-kira. Maremeng atiku.
ning atiku Rama ana omah ayo.
gubuk asmara. Kan kok do ning gubuk gitu Mas. Sawan saiki kok yo ning gubuk to Ris. Aja ning